Wong nak lagi putus asa iku ndonga elek kanggo awake dhewe. Kaya zaman ndekne cek apik seneng apik. Niku bolak-balik kula nak ngaji niku. Dek dalu kula ngaji mbek santri-santri nggih ngoten nggih. Masalah utama kita sebagai wong salaf niku tradisi syukur itu ndak ada. Kulo niku nganti saat niki niku kula pun bolak-balik matur teng santri-santri kulo. Kowe anggere cek iso syukur ya santriku. Nek ora iso syukur dunya akhirat rata aku santri. Mergo masalah kita ini gampang ngeluh. Kulo nu dek dalu ngaji nggih. Kulo jujur mawon niki sampean cocok ra cocok ra urusan. Kita ini sebagai kiai itu biasa mentoleransi tamu atau penggemar kita sing ngeluh. Duga yai, kula kerja mulai riyen nganti sakniki mboten nate sugih-sugih, ora tau bati. Bati. Kula nganti sakniki awak kula lara kabeh, anak kula lara kabeh. Kita ini harus mentradisikan itu tidak kita toleransi. Kita harus mentradisikan syukur. Karena ayatnya jelas, ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم. Allah itu ra bakal nyiksa kowe selagi ini kowe cek di tradisi syukur. Kulo ge nate melarat, kulo ge nate susah. Tapi kita sebagai orang mukmin itu harus berlatih syukur, harus dilatih terus. Bahkan ada ayat sing ekstrim, فاتقوا الله لعلكم تشكرون. Kowe ku takwa, nak menawa dadi wong syukur. Dadi takwa ku sak ngisore napa? Syukur. Dadi ana ayat istilah فاتقوا الله لعلكم تشكرون. Kowe ku takwa, nak menawa dadi wong syukur. Karena kalau ndak syukur tuh begitu. Kalau nate ngamuk tiyang gara-gara ngot. Sakniki repot kula, Gus, nak lunga-lunga. Lha piye? Wong kula sakniki duwe anak cilik, jenenge cah cilik rewel. Tak kene. Lah misal nak anakmu repot, muga-muga anakmu dipateni Pangeran. Kira-kira kowe ngiyah-ngiyah ta ora? Wah, nak mati ngiyah-ngiyah tenan. Lah iya. Ki saiki dhisik ra ono anak kepenak anak. Jare nak duwe anak, anak cilik mari repot. Engko nak dipateni Pangeran nang iya. Iya. Mbok ya ndak usah begitu. Duwe anak syukur karena itu pewaris kita. Kowe nak sumpek iso hiburan ngambil anak. Bahwa kita kadang ribet mergo ngurusi cawi ya apa ya, itu kan basaria sekali kita ribet. Tapi jangan ngeluh. Mau anak SD SMP saiki wis biaya akeh wae, sekolah, SMP bayar, SMU bayar, kuliah bayar. Ya saiki anak ora usah sekolah, ada kok ning dalan gelandangan. Kok ya kowe ngiyeh? Ngiyeh ngiyeh. Anak sekolah biaya ngiyeh ngiyeh. Kok gelandangan ngiyeh? Ngiyeh. Lah nek ngiyeh ngiyeh modar ya ngiyeh. Ngiyeh. Karena itu tadi sampai Quran ngeritik ويدع الإنسان بالشر دعاءه بالخير. Kita ini mudah gegabah. Kowe ditokoi Gus Dur kecewa, ditokoi Basim kecewa, tokoi Pak Karno kecewa. Kowe apa milih tokoh sopo? Nokoi awam dewe. Boleh kita yang jembar dada. Saya itu tidak pernah ngeritik SBY sebagai presiden. Kalau ngeritik ya dia punya kebijakan apa, saya tidak cocok, saya kritik. Tapi saya sebut halnya apa. Di Presiden Soekarno di wong ya kecewa, wong lengsere Pak Karno ya lewat demo saat inflasi 600 digit. Gulingnya Soekarno ya lewat demo. Nyatanya di Presiden Soeharto ya kecewa, ya dipecat lewat demo, lewat power people. Di Presiden ini Habibie ya kecewa, konang sedilo ae. Lagi Habibie urung lungguh tenanan ya. Ki nang pemilu, kowe iku presiden transisi lho, geneman kok ngono. Jadi nang pemilu, kowe iku presiden transisi. Umumnya presiden tak dijamin konstitusi, iku ora ana presiden kok kon sedelo. Mau kon gawe persiapan pemilu. Mergo kowe presiden wis ngono dikai warning ambek mahasiswa, ambek pakar-pakar. Kamu ndak boleh punya keputusan strategis karena kamu hanya presiden. Lah sesuai aku barang anggap kiai transisi. Ora oleh fatwa penting kiai transisi. Cangkem ora ono bare. Yo bareng digenti Gus Dur ya kecewa meneh dipecat. Lah Megawati urung sempat mecat wis leren dhewe mergo mok sedelok lah. Ora usah dipecat wis leren. Leren dhewe. Ya orang gampang kecewa itu merusak tatanan. Ambek NU kecewa, ambek Muhammadiyah kecewa. Ambek apa saja kecewa. Itu mental-mental kita. Kita harus mudah syukur. Bahkan ancaman Quran لئن شكرتم لأزيدنكم. Kowe nak syukur tak tambahi. ولئن كفرتم. Ora kok kowe nak kafir ora tak tambahi, nak ngono ringan. Jadi nak syukur ditambahi, nak ora syukur ora. Istilah Quran ekstrim ولئن كفرتم إن عذابي. Kowe nak kafir siksaku banget. Nah coba sekarang orang-orang sing stres, sing تضيق في الدين, sing ngrasa agama digawe repot. Wah, setengah stres kabeh. Wah, tamu kiai kabeh dirasani, tokoh kabeh dirasani, fenomena sosial apa wae prempal prempul kabeh salah. Lah kowe dhewe ku piye? Kowe ku salah ta ora? Ora dipikir. Mulane kula niku tetap setuju nggih. Saya sebagai pribadi itu tetap milih NU atau Muhammadiyah. Nah partai wae milih sing gede kulo. Ya sampean lah pemilih gede Golkar apa PDI apa apa sing gede-gede ora takoki partai mau apa sing gede ya. Ormas wae sing gede. Ya bukan apa-apa, kita ini butuh stabilitas, nggih. Butuh mainstream, butuh sesuatu sing dimaklumi orang banyak. Karena aslul mungkar, ya, saya sering baca tentang kitab-kitab hadis. Aslul mungkar artinya sesuatu yang asing. Al ma'ruf artinya sesuatu yang sudah dikenal, yang tidak asing. Sebab itu kita ngikuti yang al ma'ruf. Al ma'ruf adalah sesuatu yang wis dadi mainstream, sing umumnya wah. Ya kita mungkin tidak anti, ya. Kata misalnya NU ya banyak salahnya, Muhammadiyah banyak salahnya. Misalnya kamu kecewa, terus melok kelompok Ikhwanul Muslimin, atau melok kelompok FPI, atau melok kelompok sing aneh-aneh. Mungkin mereka benar dalam satu dua hal yang mereka perjuangkan, mungkin benar. Tapi sebuah organisasi tentu tidak bisa mengacu hanya satu dua hal. Misalnya FPI dalam hal nahi mungkar mungkin kita simpati. Tapi masa uripe organisasi itu kegiatannya nuduh itu. Lah kapan oleh mulang Iqra, kapan oleh mulang kiroah ati? Organisasi ya butuh TPQ, TPA, butuh mulang Iqra, butuh mulang kiro. Lah kapan oleh istighosah nak bedino tutuk-tutukan misalnya. Ya kita simpati, jujur saja dalam hal ini kita respect itu saja. Itu saja, atas nama negara hukum kita harus mengikuti prosedur hukum. Kita tidak benci, tidak. Kita terima kasih ada orang yang berani melawan kemungkaran. Tapi sebutkan apa halnya. Jangan kemudian kecewa, terus kecewa sama NU langsung organisasi FPI. Itu beda kalau sampai lintas begitu, beda. Mungkin sampean kecewa dengan kiai, tapi sebutkan halnya. Mungkin kiai punya watak yang tidak benar dalam hal ekonomi. Umumnya wong sok jam 09.00 kerja, ini fatwa terus, fatwa mulai jam 09.00 sampai jam 4. Ora gonta ganti ku piye? Wong tamune ya gonta ganti. Ya mungkin kita tidak cocok dari segi tradisi itu. Kulo piyambak sebagai kiai mboten ngoten. Kulo mboten seneng ditamu jam 09.00 sampai jam 4. Biar orang punya tradisi kerja. Kau nganggur jagongi ya seneng ya kurang. Iku nak gak jahiliyah, nak dituruti apa? Jahiliyah. Paham ya? Saat ini jenengan kula ajarnya. Pokoknya sampean harus berlatih syukur. Kalau tidak syukur itu tadi sampai Pangeran ngancam wala in kafartum inna adzabi apa? Lasyadid. Coba sampean-sampean pikir saja kalau tidak syukur nggih dalam hidup berbangsa nggih. Sekarang orang kelangenan, paham Soekarnoisme. Padahal zaman Pak Karno dulu berangkatnya, turunnya juga diturunkan karena kecewa. Pak Harto diturunkan karena kecewa. Ya kita kecewa itu udah ada selesainya. Sesuai kayak kecewa mbek bapak, kowe nganti kere ngene ke bapak kere. Ora milih bapak ke. Kowe nganti dadi wong awam mergo bapak ora kiai, mergo bapak kiai ra Gus. Lah kok sing anak kiai gara-gara bapak ngiyai ya kere ini. Cara bapakku pengusaha, aku agak ono bare. Sebab itu Pangeran ngancam tenan, wala in kafartum inna adzabi napa? Lasyadid. Ini kulo nggih, kulo meskipun kiai nom, saya itu penganut fanatik. Penganut fanatik faham isyq. Faham isyq tuh faham seneng Pangeran. Kulo nu didik anak kulo, didik bojo kulo, dik kowe aja geman seneng santri, aja geman seneng pengaruh. Dari segi mereka itu pengaruh kita. Kita seneng mereka atas nama konco ngamal. Nggih, konco napa? Ngamal. Kulo nganti sakniki tak latih, kulo sering nak teng Yogya tidak piyambakan. Nggih, kulo sering anak kulo tak jak piyambak. Melatih diri bahwa kita hanya bisa menikmati Allah karena nikmati santri atau pengaruh kok nang lengser. Kayak Gus Dur sing ngianati wa anak buah kabeh, sing digedhekno kabeh. Nasibe wis ngene iku. Digedhek-gedhekno dhewe, bareng gedhe udah mencelat dhewe. Apa ora lara? Kaya kowe misalnya duwe santri, bareng padha gedhe di pengaruh beda partai. Kiai ini kampanye P3, santri ini kampanye PKB atau walian, kiai ini PKB, santri ini. Iya, akhirnya adu fatwa, ilmu ini manfaat, ora anut aku. Ya mari demen ati loro. Nah, kula mboten napa-apa. Misale kula krungu santri kula partene aneh-aneh mboten napa-napa. Angger gak PDS atau apa lah itu. Nah, PDS mungkin rodok kaget. Lho, Cung, kok aneh partaimu, kok Damai apa? Sejahtera. Ya ora apa-apa atas nama kebangsaan ora apa-apa, tapi atas nama santri kita jagal, Cung, balik. Tapi tidak apa-apa atas nama kebangsaan apa? Ayo nek PKB, P3, PAN, PDIP itu kan ya masih lumayan. Ya itu tidak apa-apa, kamu harus siap. Karena dalam faham isyq, ya sama tak warai ilmu tasawuf. Dalam faham isyq, siksa terbesar bagi seorang mukmin itu an anzi'a halawata munajati, jadi Pangeran tentang hadis qudsi. An anzi'a yen to njabut sapa ingsun Allah halawata munajati ing manise munajat ning ingsun. Jadi abot-abote siksa itu kalau kita sudah tidak merasa nyaman, tidak merasa asik munajat mbek Pangeran. Sebab itu Rasulullah dawuh ذاق طعم الإيمان من رضي بالله napa ربا وبالإسلام دينا. Wong iso ngrasakno manise iman nek wis puas mbek Pangeran. Lah, puas itu dimulai dari tidak ngeluh dan gampang syukur. Nah, misalnya kayak pulang mulang jenengan ngeluh ra enak, mulang jamaah santri enak dosen. Dosen gajine jelas, sak jame jelas. Nyai ra jelas. Salam templek kowe takokno piro ra pantes. Eh, ngono ngeluh terus. Ngono nak dosen yang ngeluh. Bener nak dosen kowe enak gajine jelas, tapi loyalitasnya gak jelas. Lah, santri kan wani mati. Nah, mahasiswa masa wani mati demi dosen nih. Ngeluh pisan. Duwe bojo ayu ngeluh, ora enak duwe bojo ayu, rawan selingkuh, rawan disenengi wong. Engko duwe bojo elek ora enak duwe bojo. Nah, ora ono bare. Mulane bener Pangeran diancam إن عذابي napa? لشديد. Dia angkat terkungkung terus oleh siksaku. Mergo ya mesti. Lho, kula niku tenan. Kula niku sering dilapuri kalian kanca angkatan kula. "Gus, jenengan nyai kok pede kok ora masalah." Lah, piye kok di masalah? Ya, misalnya ana sing ra seneng jenengan, Gus, ora cocok. Lah, apa iku masalah? Nak sing ra cocok Pangeran. Aku dikandani Jibril iku lagi apa? Masalah. Nah, ora cocok manusa ya ora masalah blas. Nggih biasa mawon. Makom kula wis kok Siti Jenar, kabeh ora ana sing ana Pangeran. Ora masalah.